Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mas Selaros Banyuwangi. Ngamen 2 kreasi Solawat Jowo. Ma anakmu santri tulen. Wiwit cilik ana ing pesantren. Mangan turu umbah-umbah sarwa ijen. Kadang-kadang kaya bocah kang rakopen. Mak bendino aku ngaji. Ngaji karo para ustad kiai. Ajar kawruh saben rino lan wengi. Mugemi agami ajarane nabi. Eling-eling nang donya pira suwene. Ibarate kaya dene mampir ngombe. Mula dulur padha sregep ngibadahe. Wong urip kuwi mesti bakal mati. Ra peduli saiki jabat bupati. Ra peduli ayu kaya Syahrini. Ra peduli lagi topo ning Merapi. Yen wis mati dunya prana ora digawa. Bojo lan anak ayu diraya tangga. Maka kita uga ora bisa bela. Mula urip aja padha duraka. Api e uang mesti tahu duwe dosa. Sa ele e uang turun mesti besok ciloko. Mangkane dadi uang aja menang dewe. Rumong solatune paling bener dewe. Padahal turun mesti besok mungkasane. Sing penting urip gelem rukun mreng tanggane. Mula doi lingalur ning dunya tekun ibadah. Iman, iman tenan. Uripmu mung kanggo maksiat. Ayo dendang tobat lur, tobat marang Ilahi Rabbi. Mumpung durung padha ketekanan juru pati. Sing nyabut nyawa niro. Ora tobat urip musoro.